Ayo salam dulu, sayang, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adik namanya siapa? Miftahu Alfiatur Rahmah. Panggilannya? Alfi. Alfi. Alamat rumahnya mana? Ngilo-ilo. Hah? Ngilo-ilo. Ilo-ilo? Sana loh, Bah. Gunung. Mana? Gunung, Bah. Sawah gitu kok. Gunung. Hah? Kalau malam nggak kelihatan. Oh, gunung sana. Terus ke rumah Mbak. Oh, omahe sampean berarti nang dhuwuring gunung. Nggih. Ini sampean sampai sini tadi gelundung dari gunung berarti. Enggak. Lah katanya omahe gunung. Pakai motor. Oh, pakai motor. Nggih. Alfi kok ngacung duluan, kok angkat tangan duluan, pengen apa? Pengen sarung. Pengen Sama pengen ridho. Apa-apa? Sama pengen ridho. Sama pengen apa? Ridho sama doa Abah. Oh, pengen ridho. Heeh. Minta doa apa itu ujiannya bisa nilai 100. Amin. Alfi, emang sekarang kamu lagi ujian? Nggih. Sekolahnya ten pundi, sayang? Min 3 Ponorogo. Min 3 Ponorogo. Ujiannya berapa hari? Kok ngitung dulu? Sekarang udah dapat berapa hari ujiannya? 5. Udah 5 hari, ya wis tak doain nilainya bagus. Tapi harus belajar. Nggih. Kelas berapa Alfi? Kelas 3. Kelas 3. Nggih. Alfi kesini sama siapa? Ayah. Ibu juga ikut? Mboten. Ten pundi ibuke? Kerja. Loh, ibuke kerja ten pundi? Taiwan. Oh. Ibuke kerja ten Taiwan. Alfi sama ayah. Nggih. Alfi punya kakak enggak? Mboten. Adik? Mboten. Ya mboten, wong ibumu tidak di rumah kok. Ya nanti ibumu ketemu sama Abah. Abah insya Allah nanti tanggal 28 mau ngaji di Taichung di Taiwan. Jadi akhir bulan ini nanti Abah ke Taiwan. Dari Taiwan langsung sambung ke Hong Kong. Dari Hong Kong Jakarta terus Bali. Terus pokoknya bolang. Ibumu namanya siapa? Namanya ibumu siapa? Ibumu yang di Taiwan itu loh namanya siapa? Namanya sinten? Siapa? Okrianti. Okrianti. Ya iso tak golekane. Okrianti, ibuke Alfi. Alfi, sekarang misalnya ini ibumu lagi nonton, kamu pengen ngomong apa sama ibunya yang di Taiwan? Ini nonton kok ibumu. Ayo ngomong. Bu. Aku cinta ibu. Pengennya ibu di Taiwan terus apa pengennya ibu pulang? Pulang. Segera apa nanti-nanti? Segera. Nah kalau belum dapat duit gimana? Lah udah berapa ya? Udah pada 2 tahun loh. Udah berapa nggak pulang? 2 tahun sampai. 2 tahun nggak pulang ya? Enggak. Ya udah nggak apa-apa. Alfi cita-citanya pengen jadi apa nanti? Hafidhah. Hafidhah? Tepuk tangan, tepuk tangan. Alfi, sekarang udah mulai menghafal belum? Belum. Belum. Tapi ngaji Qur'annya sudah sampai juz berapa? Juz 11. Juz 11? Bener? Nggih. Kamu baru kelas 3 loh, masa ngajinya udah sampai juz 11? Tapi masih drill jilid juz 1. Enggak apa-apa. Coba sekarang dibaca. Contoh saja, surat pendek. Ayo coba. Terserah kamu mau baca surat apa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mic-nya agak didekatkan, mic-nya. Wal fajr walayalin asyr. Kamu nggak usah lihat gambarnya kamu di situ. Terus wasyafa'i wal watr wal laili idza yasr hal fi dzalika qasamul lidzi hijr alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dzatil imad. Ya cukup, keren, tepuk tangan, tepuk tangan. Seneng aku. Alfi, kamu tadi memang pengen dipanggil sama Abah? Enggak, dari lama. Udah dari lama? Enggak. Kenapa kau pengen dipanggil sama Abah? Enggak apa-apa. Kok enggak apa-apa? Emang Alfi suka ya sama Abah? Iya, fans. Buktinya apa kalau Alfi fans sama Abah? Apa buktinya? Subscribe. Subscribe. Channelnya. Channel YouTube-nya udah di subscribe. Apa namanya channel YouTube-nya apa? Apa? Anza Channel. Anza Channel. Makasih ya. Berarti kamu termasuk subscribernya aku. Lama? Udah lama. Subscribe-nya udah lama. Udahlah. Udah nggak apa-apa. Kamu tadi angkat tangan itu sebenarnya kamu mau tampil apa? Kan anak-anak yang dipanggil sama Abah itu mau diperlihatkan satu prestasinya, dua dicari potensinya, biar jadi contoh untuk anak-anak yang lain. Kayak ini tadi, kamu baca Qur'annya bagus, baca Qur'annya fasih, seneng apa? Terus kamu tadi rencananya mau tampil apa? Pidato sama sholawatan. Kamu bisa sholawatan? Bisa. Coba sedikit, ngajinya tadi sudah tartil, sekarang sholawatan. Ayo coba. Alfi, kalau pegang mic gini, di depannya gini, jangan di bawah sini, kalau di bawah kurang. Ah gitu, ayo. Mugharam qalbi bi hubbika mugharam ya Mustafa al-Mukarram ya Rasulullah. Udah langsung jamalat. Jamalat ma fisni masafit mislu ain asar fuadi widat widadi badrit tujah yasin. Ya cukup, baru kelas 3 loh ini. Sekarang pidato bahasa Jawa apa bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia, yuk. Ayo. Salam dulu. Hah? Salam dulu. Ya iyalah, salam dulu kalau mau pidato. Hadapnya ke sana biar lihat jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Kiai Anwar Zahid atau Aba Anza serta para jamaah yang berbahagia. Pada kesempatan ini saya akan menyampaikan pidato yang berjudul Adab kepada Kedua Orang Tua. Cocok. Kenapa saya memilih judul ini? Karena saya sangat mencintai kedua orang tua dan saya sangat prihatin melihat situasi dan kondisi zaman sekarang yang begitu memprihatinkan. Padahal orang tuamu di Taiwan. Banyak anak-anak disuruh malah menyuruh, diperintah malah membantah. Contohnya anaknya sekarang pakai jilbab warna hitam. Ya apa enggak? Kalau disuruh malah merentah. Ya apa enggak? Hah? Ayo lanjut sayang, lanjut. Pekerjaannya hanya ruhut, citompul, cuma ngerumpi-ngerumpi, makan-makan, dan kumpul-kumpul. Betul apa betul? Betul. Apa singkatannya tadi? Ngerumpi-ngerumpi, makan-makan, sama kumpul-kumpul, apa singkatannya? Pekerjaannya hanya apa? Ruhut, citompul, cuma ngerumpi-ngerumpi, makan-makan, dan kumpul-kumpul. Betul apa betul? Pekerjaannya ruhut citompul katanya. Ngerumpi, makan, kumpul-kumpul. Ayo lanjut, lanjut sayang, lanjut. Jangan ya dek ya. Kok jangan ya dek, mosok tuwek-tuwek iku adekmu. Bukan. Ayo lanjut sayang, maaf ya, ini Alfi memang sengaja tak godain. Saya pengen tahu kekuatan hafalannya seberapa. Gitu, memang kalau tak godain kayak gini kan dia bisa bingung. Apa tadi lanjutannya ya? Ayo lanjut. Jangan ya dek ya. Oleh karena itu saya akan menyampaikan beberapa adab kepada kedua orang tua. Ada beberapa hal tentang adab kepada kedua orang tua. Yang pertama adalah menghormati kedua orang tua. Sebagai firman Allah dalam surah Al-Isra ayat 23. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa huwa bil walidaini ihsana. Alfi, illa iyyahu nggih. Hati-hati kalau baca ayat Al-Qur'an. Kayak tadi kamu maksudnya mau ngomong sebagaimana firman Allah, tapi kelewatan sebagai firman Allah. Ayo diulang, sebagaimana firman Allah, ayo. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Isra ayat 23. A'udzubillah diulang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa huwa. Illa iyyahu. Illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Yang artinya, ya, dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain Dia, dan hendaklah kamu berbuat baik pada ibu bapakmu dengan sebaik-baiknya. Quran Surah Al-Isra ayat 20. Ayat 100. Ayat 23. Ayo lanjut. Hadirin yang dirahmati Allah, yang kedua adalah berterima kasih kepada kedua orang tua, khususnya kepada ibu yang telah mengandung kita selama 9 bulan. Bapak Raiso. Ibu yang telah mengandung kita 9 bulan. Menyusui selama 2 tahun. Sing gelem kuwi nek ditinggalno Taiwan ya ora sampai 2 tahun. Lanjut. Yang ketiga Apa yang ketiga? Setelah berterima kasih kepada kedua orang tua, yang ketiga. Yang ketiga, kalau kita mau menjadi anak yang salih-salihah, maka kita harus selalu berbakti kepada kedua orang tua. Karena Rasulullah SAW bersabda, ad-du'a asyiratul mu'minin. Doa itu pedangnya orang-orang mukmin. Dah, cukup sekian, ditutup. Cukup sekian yang dapat saya sampaikan. Ada pantonya apa enggak? Enggak ya, ditutup. Cukup sekian yang dapat saya sampaikan. Billahi taufik wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan. Wah, ini mentalnya udah bagus, hafalannya lumayan bagus. Terus belajar ya nak ya? Nggih. Nah, belajar terus. Kamu mau hadiah sarung? Mau. Sarungnya cap apa? Mangga. Nah, kamu kok tahu sarung cap mangga, taunya dari mana? Sering nonton. Oh, sering nonton. Kan ini tak kasih yang spesial yang ada fotonya Abah Anza Series. Ya, buat Alfi. Lihat itu ada fotonya Abah enggak baliknya? Ada. Nah, comel. Maksudnya cowok melas. Itu batik keren, bagus, bisa dipakai cowok, bisa dipakai cewek. Ayo kamu promo sarung mangga, bisa enggak? Ayo. Sarung mangga, ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Kalau enggak pakai sarung mangga, enggak bahaya ta? Bahaya kalau nggak pakai sarung mangga. Ya udah, kamu biasanya kalau berangkat sekolah disangoni berapa? 50. Soalnya pakai kartu ID card. Oh, pakai kartu ID card. Okay. Satu hari 50.000? Ya enggak, buat seminggu. Oh, 50 buat seminggu. Ya udah, tak kasih 500. Opo 500? Loh, katanya tadi bagus. Hah? Apa? Tadi katanya bagus. Yo, aku ngelem kamu. Tak kasih buat sebulan. Kalau buat sebulan berarti berapa? 300 toh. Atau apa? Ibuku pelit loh karo ayahku. Karena toh melas loh, Mbak. Katanya tadi seminggu 50. Kalau lah aku kalau entek gak dikei neh lho, Bah. Pelit lho. Sing sapa ibuke? Ayahe. Wah, ayah kok pelit. Ayah lo dikirimi terus sama ibumu. Yang pelit ibu apa ayah? Gak jadi. Yang pelit ibu apa ayah? Ayah. Oh, ayah ora melok duwe duit. Hah? Wedit lho. Lah dek men kae ibuku bar tuku mas oleh. Lah aku tuku jajan 10.000 lah. Ora usah boros. Ngono. Masya Allah. Kayak jenenge sapa ayah? Jenenge sapa ayahe? Rusman Aji Mahfud. Oh, Rusman. Aja ngono Pak Rusman, ngesake iki bocah pintere kaya ngene kok. Wek. Wong ibuke wae lek tumbas emas oleh. Mosok anake tumbas jajane ra oleh. Mosok ngono ayahe. Nggih lho. Masya, padahal iku wis pinter, cantik padahal. Oh, ayahe iki. Ya wis kene. Seratus. Halo, Bah. Hah? Tiga to, Bah. Please to, Bah. Ayahku ibuku medit to, Bah. Lo kan kalau satu bulan berarti 50 kali satu bulan ya 200. Gak jadi, Bah, itu, Bah. Anu, engko tak omong ayahku sebulan 100. Bene kok. Oh, ayah kok ngono. Please to, please. Ya, Bah, please to, Bah, 300, Bah. Iki karo tak kei iki lho 2 iki, ha. Nah, 2. Heeh, karo 200. Nah, makasih. Rezeki nomplok. Rezeki anak soleh aku. Anak solihah. Nah, niku. Ayo, ya setengah-tengah ae 250 ya. Ya. Heeh. Ya, iki pertengahan iki jenenge. Ah, 250. Makasih, semoga rezekinya lancar. Amin. Panjang umur. Amin. Tambahi lagi. Tambahi 20 mau enggak? Mau. Nah, ini tambahi 20. Wes. Loh, 300 karek kurang 30 engko njaluk Pak Rusman kae. Aja bah, pelit wonge. Pelit. Pak Rusman, anak pinternya gini, anak cantiknya gini, apa tak ambil anak aku? Kamu mau enggak jadi anakku? Alfi? Bener? Seneng mana jadi anaknya Pak Rusman sama anaknya Abah? Dua-dua nih. Makanya nanti mondok di tempatnya Abah ya. Iya, Bah. Nah, berarti jadi anaknya Pak Rusman sama anaknya Abah. Keren kamu. Suka aku sama kamu. Belajar terus ya sayang ya. Oke. Nah, tepuk tangan untuk Alfi. Nah, saya dengan berat hati saya nggak bisa karena ini udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makasih Alfi, pinter banget kamu, keren. Ya, saya dengan berat hati mohon maaf. Sebenarnya tadi saya pengen 3 atau 4, tapi ya karena panitia tadi udah tak kasih tahu. Panitianya udah dikasih tahu, tolong kalau bisa diupayakan apa jam 8 udah naik. Ternyata jam 8 baru mulai, ini 8:30 baru dinaikkan. Ini aja saya udah melanggar. Biasanya saya jam 10 tit maksimal harus sudah selesai. Pondok pesantren ini berasal dari dua kata, pondok dan pesantren. Kalau diuraikan, pondok itu sesungguhnya bahasa Arab. Adik-adik kalau buka kamus ada lafadz funduk, fa, nun, dal, qof. Bacaannya funduk. Tapi karena lesan Jawa ya diambil enaknya pondok. Itu artinya hotel. Jadi kalau nanti sampean ke Mekah, mudah-mudahan semuanya bisa ke Mekah, juga Madinah. Kalau melihat gedung ada tulisan funduk, itu artinya hotel. Funduk Darul Iman, berarti itu hotel Darul Iman. Funduk Darut Taqwa, berarti niku artinya hotel Darut Taqwa. Tapi karena orang Indonesia itu sukanya ke Arab-Araban, jadi ada tulisan alif, ya, sin, kaf, ro, ya, mim. Sama orang kita itu dibaca Alif Yasin Karim. Padahal yang benar bacaannya es krim. Jadi saya ulang, pondok itu bahasa Arab artinya apa? Mbuh gak nyaut tok. Artinya hotel. Jadi kalau pondok pesantren NU berarti itu hotel bintang 9. Nah, kan simbolnya NU bintang 9. Kalau pondok pesantren Muhammadiyah berarti hotel matahari. Pesantren itu ada yang mengatakan berasal dari bahasa India kuno, santra, artinya manusia yang dianggap suci, nggak punya dosa dalam kepercayaan India kuno, yang berhak menafsirkan kitab sucinya. Jadi orang India kuno itu punya kitab suci yang hanya boleh ditafsirkan oleh kelompok santra. Kitab suci orang India kuno itu Red Veda, Atharva Veda, dan Sama Veda. Iki sampean tak apusi ya orang ngerti. Itu hanya boleh ditafsirkan oleh kelompok santra, orang-orang yang dianggap suci nggak punya dosa. Nah, kalau di Indonesia mayoritas penduduknya beragama Islam, punya kitab suci Al-Quran, itu yang bisa menafsirkan ya kelompok santra. Kalau di Indonesia menjadi santri. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau diurut sejarahnya, mulai zaman Nabiullah Ibrahim alaihi salam, Allah mengutus seorang nabi dari bangsa Arab Selatan, namanya Nabi Hud alaihi salam, diberi kaum yang bernama kaum Ad. Wa ila adin akhahum Huda. Dan kepada kaum Ad Allah mengutus saudara mereka, yaitu Nabi Hud alaihi salam. Nah, karena kaum Ad ini nakal-nakal, maka nasibnya dibinasakan oleh Allah. Gagal di Arab Selatan. Kemudian Allah mengutus nabi dari bangsa Arab Utara, namanya Nabi Shalih alaihi salam, diberi kaum yang disebut dengan kaum Samud. Wa ila samuda akhahum sholihah. Dan kepada kaum Samud Allah mengutus saudara mereka Nabi Soleh. Kaum Samud ini juga nakal-nakal, nasibnya ya dihancurkan oleh Allah. Di Arab Utara juga gagal, Arab Selatan gagal, Arab Utara gagal. Kemudian Allah mengutus Nabi la minal kiduli wala minal lori bal minat tengai. Bukan dari Arab Selatan, bukan dari Arab Utara, tapi dari Arab Tengah. Dipilihkan dari suku yang terkenal paling fasih lesannya, paling gagah tubuhnya, paling ganteng wajahnya. Nabi itu adalah Ibrahim alaihissalam. Dan diingat Bapak Ibu para jamaah, semua nabi-nabi setelah Ibrahim alaihissalam itu adalah dzurriyyahnya, keturunannya Nabi Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim dijuluki Abul Anbiya, bapaknya para nabi. Jadi semua nabi sesudah Nabi Ibrahim itu keturunannya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu fasih lesannya, gagah tubuhnya, ganteng wajahnya. Dan semua keturunan dari Nabi Ibrahim yang jadi nabi itu ganteng semua. Ma arsalallahu nabiyyan illa wa hasanal wajhi. Allah tidak mengutus seorang nabi pun kecuali berwajah ganteng. Semua nabi itu ganteng-ganteng semua. Nah, sekarang kalau al ulama warasatul anbiya, para ulama itu pewarisnya para nabi, sampeyan titeni. Kiai-kiai niku rata-rata ganteng-ganteng. Kalaupun tidak ganteng, lek wis dadi kiai, pasti ada aura tersendiri. Silahkan dilihat rai saya. Insya Allah lama-lama mblenek. Lah umpama ora ganteng pripun? Nggih mboten napa-napa, wong niku mboten dadi syarat kok. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum wala ila hisabikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Allah tidak Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Sampai sini faham? Dari Nabi Ismail ini melahirkan keturunan bangsa Arab. Jadi negara-negara Timur Tengah itu banyak keturunan Nabi Ismail. Nabi Ishak Ibrahim punya putra dari istri yang bernama Siti Hajar. Putra tersebut bernama Ismail alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka namanya Masjidil Haram. Nabi Ibrahim punya putra lagi dari istri yang bernama Siti Sarah. Putra tersebut bernama Ishak alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka Masjidil Aqsa. Makanya Isra-nya Rasulullah itu napak tilas pusaka Nabi Ismail dan pusaka Nabi Ishak. Isra-nya Rasulullah kan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Sampai sini paham? Dari Nabi Ismail ini melahirkan keturunan bangsa Arab. Jadi negara-negara Timur Tengah itu banyak keturunan Nabi Ismail. Nabi Ishak punya anak namanya Yakub alaihi salam. Dari Nabi Yakub ini yang melahirkan bangsa Israel. Bangsa Israel ini bangsa wong pinter. Bahkan gudangnya Nabi itu Bani Israel. Rata-rata Nabi itu berasal dari Bani Israel. Cuma memang serakah. Bukan hanya soal ekonomi saja, sampai soal Nabi saja. Mereka itu nggak mau menerima Nabi yang bukan keturunan Bani Israel. Maka sampai sekarang pun mereka tidak mau mengakui Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam karena Nabi Muhammad bukan keturunan Bani Israel, tapi Nabi Muhammad berasal dari keturunan Nabi Ismail. Jadi bangsa Israel itu begitu. Kalau ada nabi yang bukan keturunan Israel, itu berusaha untuk diisraelkan. Contoh Nabi Ayub alaihi salam. Nabi Ayub itu nabinya bangsa Eropa, tepatnya di negara Yordania. Nah, akhirnya Nabi Ayub ini diambil cucu menantu sama Nabi Yusuf, dinikahkan dengan Siti Sarah, cucunya Nabi Yusuf. Setelah dinikahkan dengan Siti Sarah, Nabi Ayub diboyong ke Israel, maka bangsa Eropa kelangan nabi. Tapi lumayan, Wis tau duwe nabi senajan akhirnya kelangan, tapi kan wis tau duwe nabi daripada Indonesia. Indonesia ini setiap ada nabi pasti palsu. Saiki ngaku nabi 2 dino engkas tangkep polisi. Duh, masih ingat nggak Indonesia ini dulu banyak nabi-nabi palsu. Ada nabi namanya Ahmad Musodik, guru olahraga. Katanya ditemui malaikat Jibril itu di Bogor. Ngapain malaikat Jibril kelayapan sampai Bogor? Ada nabi lagi namanya Suyuti, tukang cukur. Indonesia ini luar biasa. Di Malang ada nabi namanya Yusman Roy. Itu yang mengajarkan sholat boleh diterjemah. Jadi kalau takbiratul ihram bukan Allahu Akbar, tapi Allah Maha Besar. Nah, kena wong Betawi ya Allah gede banget. Kena wong Ponorogo Allah gedene ram. Nek Bojonegoro ya Gusti Allah gawedi. Nek wong Madura Allah Maha Raja tak iya. Di Jombang juga pernah ada nabi namanya Jari. Pokoknya Indonesia ini Masya Allah, setiap ada nabi mesti palsu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini adik-adiknya kok masih rame ya? Kalau adik-adik aja rame nggak pantes, apalagi yang kawak-kawak. Ya, di pengajian kok misalnya maaf-maaf ngobrol sendiri sama temennya atau main HP, itu rasa-rasanya kok kurang pantes, apalagi di panggung. Kalau di panggung izin kiai, tepuk tangan nggak apa-apa. Kan kalau di panggung itu jadi pusat perhatian, di syuting, akhirnya nanti komennya netizen itu kadang-kadang ngeri. Itu di panggung kok main HP sendiri, meskipun nggak mendengarkan, mending ngelamun saja daripada main HP malah nanti dinilai negatif. Bukan karena kita pengen dinilai manusia, enggak, tapi yuk ngurusui majelis pengajian. Betul? Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, sekarang saya lanjut runutan dari masjid, masjid, masjid. Tadi Nabi Ismail diberi Masjidil Haram, Nabi Ishak diberi Masjidil Aqsa. Ringkes biar nggak kepanjangan karena saya mau pindah. Sampai kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah sampai perbatasan, beliau membangun masjid yang kemudian masjid itu dikenal dengan nama Masjid Quba. Itu adalah masjid yang pertama kali dibangun dalam sejarah Islam. Mudah-mudahan seluruh jamaah yang ikhlas mengikuti majelis mulia malam hari ini bisa ziarah ke Masjid Quba. Salat 2 rakaat di Masjid Quba itu pahalanya sama dengan ibadah umroh. Lah kalau 4 rakaat pahalanya kayak umroh 2 kali. Di mana letaknya? Ya masuk wilayah Madinah. Mudah-mudahan seluruh jamaah ini diizinkan Allah untuk menjalankan ibadah umroh dan berziarah ke makam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi realistis saja saya kalau mendoakan mudah-mudahan bisa umroh. Untuk mendoakan haji rasa-rasanya berat, bukan karena duit. Syarat haji yang paling berat sekarang itu as-sabru bil antri. Karena antriannya udah 30 tahun. Ini coba disederhanakan oleh Kementerian Haji dan Umroh menjadi rata semua seluruh Indonesia antriannya 26 tahun. Itu pun sudah sangat lama. Kalau penjenengan sekarang umur 60 tahun baru daftar, nanti berangkatnya umur 87 tahun. Tekan pora umurmu. Nah, nek umroh kan masuk akal. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Masjid Quba itu masjid yang menjadi kebiasaan Rasulullah untuk bermalam minggu. Jadi Rasulullah itu punya kebiasaan malam mingguan. Tapi malam mingguannya Rasulullah Sabtu sore berangkat dari rumah menuju Masjid Quba. Imma masyian wa imma raqiban. Kadang-kadang jalan kaki, kadang-kadang berkendara. Dari rumah Rasulullah sudah wudhu, sampai Masjid Quba enggak batal wudhunya, kemudian sholat di situ. Dan Nabi bersabda, siapa yang berwudhu dari rumah, bersuci dari rumah, kemudian menuju ke Masjid Quba melaksanakan sholat 2 rakaat, maka dapat pahala seperti umroh. Kenapa Rasulullah setiap Sabtu sore menuju Masjid Quba? Beliau tabarrukan dengan turunnya ayat la masjidun ussisa 'alat taqwa. Maka manusia itu nilainya dari takwanya, bukan dari pangkat jabatan kedudukannya, bukan dari kekayaan dan harta bendanya, bukan dari kepandaian dan kepinterannya. Maaf. Maka yang diberi titipan ilmu, kepandaian, kepinteran, jangan pernah disombongkan, karena nilai manusia bukan dari situ. Toh ilmu itu juga milik Allah, hanya titipan. Kalau Allah pengen mencabut ilmu, gampang, diuntir saraf otake sithik wae, cetik, langsung lolak-lolok. Digawe pikun lho entek ilmune, betul? Ya Allah. Sekarang aja koyok pinter-pinter, semua pertanyaan bisa jawab, gak ono yang balik. Ora usah sombong, turu lho wis ora kena dijak takoni. Betul? Demikian pula yang diberi titipan berupa harta, kekayaan, duit akeh, jangan pernah disombongkan. Nilai manusia bukan dari itu. Allah kalau pengen mencabut harta, kekayaan gampang. Sekarang kaya, diwalik grembyang, jatuh kismin. Kismin ki sak ngisore miskin. Nelongso. Ya kalau tadinya miskin jadi kaya, paling-paling kaget. Lah kalau tadinya kaya jadi miskin, stres. Gini apa nggih? Ya Allah, ini didengerin apa enggak ya? Pangkat, jabatan, kedudukan juga titipan Allah, enggak usah disombong-sombongkan. Allah menilai manusia bukan dari di dunia ini kamu pangkatnya apa, jabatannya apa, enggak. Pangkat jabatan ada habisnya kok, pensiun entek, kadang-kadang belum pensiun ada, belum purna aja udah selesai pangkatnya, betul? Nah, kadang ada dititipi pangkatnya sombongin, nek mlaku ndegek-ndegek, kesenggol sithik nesu-nesu, jangan macam-macam saudara sama saya. Saudara nggak tahu siapa saya, loh lali jenenge dhewe. Padahal pangkatnya opo? Wakil RT. Jadi manusia itu yang dinilai takwanya, maaf. Nek sapi, kae nilainya teko dagingnya. Semakin akeh dagingnya, semakin gede, semakin lemu, semakin larang. Sing lemu langsung mereng-mereng lungguhe. Kuwi nek sapi. Tapi apakah semua binatang nilainya dari dagingnya, dari lemunya, dari gedenya? Ndak. Nyatane ono kok manuk cilik ungkil-ungkil nilainya, harganya lebih mahal daripada sapi sing gede. Nggih napa mboten? Karena manuk, ene wong ngomong manuk kok diguyu to. Nilainya dari suara. Kalau manuk nilainya dari suara, kalau sapi nilainya dari daging, dari lemunya. Lah kalau manusia nilainya dari apa? Lemunya. Ya kono saingan karo sapi. Dari takwanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Masuk ke jantung kota Madinah, Rasulullah langsung nyari tempat yang strategis untuk membangun masjid. Yang masjid itu sekarang kita kenal dengan nama Masjid Nabawi di Madinatil Munawwarah. Bapak Ibu para jamaah, setelah selesai membangun masjid, Rasulullah menentukan tempat yang istimewa dengan sabdanya, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Tempat antara rumahku sampai dengan mimbarku adalah taman di antara taman-taman surga. Tempat itu sekarang dikenal dengan nama Raudhah, yang menjadi tujuan nomor satu. Siapapun yang ziarah ke Madinah, siapapun yang ke Masjid Nabawi, target utama nomor satu mesti pengen ke Raudhah. Yang sekarang untuk bisa masuk Raudhah itu nggak sembarangan, harus antri dan pakai tasreh. Kalau nggak ada tasreh atau izin masuk, nggak bisa masuk. Kenapa tempat itu begitu istimewa? Ya karena Rasulullah saja menyebut itu adalah taman surga. Salat, zikir, berdoa, iktikaf di situ sama dengan berada di taman surga. Masya Allah, rebutan mereka. Nah, kenapa tempat itu yang dinamakan taman surga? Kok bukan semua bangunan Masjid Nabawi disebut taman surga semua? Kok hanya tempat itu yang ukurannya kurang lebih 28 kali 16 meter. Kurang lebih, saya sendiri nggak sempat meteri. Kenapa hanya tempat itu yang disebut taman surga? Kok enggak seluruh bangunan masjid disebut taman surga? Karena di tempat itulah Rasulullah mendirikan pondok pesantren. Di tempat itu Rasulullah mengajar sahabat-sahabatnya, mendidik murid-muridnya. Jadi pondok pesantren itu mulai zaman Rasulullah sudah ada. Iki modelmu kok kaya ora percaya ngono diomongi. Halo? Pondok pesantrennya Rasulullah itu namanya Raudhatun min Riyadil Jannah, taman surga. Maka semua pondok pesantren yang ada di dunia ini besok akan diangkat oleh Allah menjadi bagian dari taman surga, termasuk Darul Istiqomah. Lah penghuninya siapa? Ya semua yang berkaitan dengan pondok pesantren, yang ngajar, yang belajar. Jadi ya kiainya, bunyainya, ustadz-ustadzahnya, pengurus-pengurusnya, santri-santrinya, sak wali santrine mlebu swarga. Nek sahriyae ora telat. Dan semua orang yang ikut membantu dan mendukung perjuangan pondok pesantren, minimal seneng karo pondok pesantren. Kale ngapunten, kadang-kadang ana wong iki nenggone lingkungane iki ana pondok pesantren, wis ora melu nyumbang, ora ndukung, ora ndongakne, malah ngrusui. Wonten napa mboten? Ora usah kaget. Sandinge sumur, sandinge jeding, sumur jeding untuk bersih-bersih. Sandinge kuwi mesti ana peceren, ora usah kaget. Halo? Perjuangane Kanjeng Nabi yo dirusui Abu Jahal, Abu Lahab. Mboten usah kaget. Sampeyan lek berjuang terus wonten penghalang, ana aral, ana rintangan, wis niku gandengane. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Bapak Ibu para jamaah rahimakumullah, santrine Kanjeng Nabi niku nggih kathah saking tebih-tebih. Wonten santri sing berasal dari Jerman, namanya Suhaib Ar-Rumi. Cobi to, niki wong Eropa dari Romawi Jerman datang ke Madinah, mondok ten kene Kanjeng Nabi. Wonten saking Asia Barat, Persia, namanya Salman Al-Farisi, mondok ning gone Kanjeng Nabi. Bahkan wonten saking Afrika, Bilal bin Rabah. Mulane pondok pesantren serius, pondok pesantren sepuh tingali santrine rak saking tebih-tebih. Mangke pondok pesantren iku nek wis tenanan, santrinya dari jauh-jauh. Sampeyan titeni to pondok-pondok pesantren sing Wis serius tenanan-tenanan nih kok. Santrine teko adoh-adoh. Mulane ngapunten lek santrine lagi ngutek sak RT rong RT yo aja berbangga diri dulu. Niku nembe rodok pondok. Kiai nek serius niku santrine mesti saking tebe-tebe. Iki ngrungokne ora to wong-wong iki? Saman koyoke ora percaya nek Kanjeng Nabi nggih pondok pesantren. Nggih. Sahabate Kanjeng Nabi itu ada yang dikenal sahabat Ansor, ada sahabat Muhajirin. Sahabat Ansor itu yang asli penduduk Madinah. Sahabat Muhajirin itu asli penduduk Mekah, hijrah pindah ke Madinah. Nah, ini ada sahabat yang la minal Ansor wala minal Muhajirin. Bukan sahabat Ansor, bukan sahabat Muhajirin. Ini manggone nonggone teras-terase masjid, nonggone emper-empere masjid. Kemudian dikenal dengan nama Ashabus Suffah, penghuni teras, penghuni emperan. Terus kali Kanjeng Nabi didamelaken gotak-gotakan, manggene ten mriku wis ana pondok-pondok-pondok gotakan. Tinggalnya di situ, mondok di situ. Kepala pondok pesantrennya namanya Abdurrahman bin Sakhr yang kita kenal dengan nama Abu Hurairah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Rasulullah mengasuh pondok pesantren bersama dengan istrinya yang bernama Sayyidah Aisyah bintu Abi Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu. Di antara istri-istri Rasulullah yang diajak ngasuh pesantren niku Sayyidah Aisyah. Makanya Kanjeng Nabi dawuh, sepeninggal Sayyidah Khadijah wafat, Kanjeng Nabi dawuh, inna ahabban nisa ilayya Aisyah wa inna ahabbar rijal ilayya abuha. Wanita yang paling aku cintai di dunia ini adalah Aisyah. Sedang laki-laki yang paling aku cintai di dunia ini adalah ayahnya Aisyah, Abu Bakar Siddiq. Kenapa istri Rasulullah yang paling dicintai Sayyidah Aisyah? Apa karena beliau cantik? Ternyata bukan. Bukan karena beliau cantik. Memang Sayyidah Aisyah itu cantiknya luar biasa. Sampai Rasulullah manggilnya itu mesra banget. Ya Humaira, wahai yang cantik putih kemerah-merahan. Kalau di sini kayak mana ya Aisyah itu ya? Cantiknya ya. Izin dan ini ya kesempatan saya ya pas gini tok ini dan. Kayak penceng ya ngacung. Masa Aisyah ngono enggak? Sayyidah. Nggak ada, ini tambah lemu ini. Nggak ada. Saking cantiknya. Tapi bukan karena itu Rasulullah paling mencintainya. Kenapa? Ya karena Sayyidah Aisyah yang diajak ngasuh pesantren, karena keilmuan. Rasulullah mengajar sahabat. Kemudian para sahabat mengajar muridnya. Yang generasi muridnya sahabat itu disebut tabi'in. Napa, Bu? Pisan maneh. Sampean kersane ngertos, selama ini kan mek krungu tabi'in, tabi'in, tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Tapi ditakoni tabi'in ki apa? Mbuh, pokoke tabi'in. Generasi tabi'in niki murite sahabat, lek sahabat murite Kanjeng Nabi. Ayo tuh sayang nyaut. Sahabat ki murite Kanjeng Nabi. Lah nek tabi'in murite sahabat. Ngoten. Lah sampai generasi tabi'in ini didhawuhaken farubba muballighin au'a min sami'in. Akeh wong sing dikandani luwih bisa madai ilmu tinimbang sing krungu langsung. Sing krungu langsung teko Kanjeng Nabi para sahabat. Kalau tabiin ora krungu langsung teko Kanjeng Nabi, tapi dikandani para sahabat. Banyak generasi tabiin yang lebih bisa menampung ilmu dibanding para sahabat. Makanya kalau kita teliti Bapak Ibu para jamaah, Khususnya ustadz dan ustadzah, disiplin-disiplin keilmuan dalam Islam itu banyak yang lahirnya pada generasi tabi'in. Kaya ilmu tafsir, ilmu usul fikih, ilmu nahwu, itu lahirnya pada masa tabi'in. Zaman sahabat belum ada. Sampean pernah dengar Sayyidina Abu Bakar Siddiq bahas nahwu misalnya? Sayyidina Umar bin Khattab bahas sorof? Ndak ada. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi disiplin-disiplin keilmuan berkembang pesat, melahirkan berbagai macam disiplin ilmu itu pada generasi tabi'in. Nuwun sewu. Makanya biasanya pondok pesantren akan mengalami masa keemasan itu di generasi ketiga, cucu. Saat ini Darul Istiqomah kan baru generasi kedua. Betul? Astagfirullah, ora nyauti. Pendirine sampun sedo. Saat ini namanya generasi kedua. Belum ini, belum masa keemasan Istiqomah. Darul Istiqomah harus tetap optimis. Biasanya nanti puncaknya pada generasi ketiga. Putra-putrane beliau-beliau. Nek beliau-beliau ki sek dereng niki, wong sek kaya ngene modele. Izin, Kiai. Loh, nggih. Ukurane generasi ketiga. Tapi yang ngono, kalau generasi ketiga ini kok tidak mampu mengembangkan dan tidak dikaderisasi dan regenerasi dengan baik, mengalami masa kehancuran. Nggih, nyuwun sewu radi ngatos-atos para pimpinan dari pondok pesantren. Jadi pertaruhannya nanti pada generasi ketiga. Bahkan banyak yang terjadi perpecahan di pondok-pondok pesantren itu juga pada generasi ketiga. Deh, mosok ning nggono pondok pesantren ono perpecahan? Piye? Kadung rukun ya ora kaya rukune pondok pesantren. Kadung pecoan ya ora kaya pecoane pondok pesantren. Deh, kula ngemotake. Halo. Lho nggih, niki pun kathah kejadian pada generasi ketiga pondok pesantren mengalami masa kejayaan, mengalami masa keemasan. Tapi juga banyak pada generasi ketiga itu pondok pesantren mengalami masa kehancuran. Artinya kehancuran itu ya entek santrine, hanya tinggal nama. Loh, saya tidak memeden-medeni, ndak. Tapi bagaimana para sahabat mendidik murid-muridnya tabi'in menjadi generasi-generasi hebat, sehingga ini bisa dijadikan ukuran. Seorang guru disebut sukses kalau bisa mempunyai murid yang kapasitas dan reputasinya melebihi gurunya. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya ulang, kiai disebut sukses kalau mempunyai santri yang reputasinya bisa melebihi kiainya. Itu baru sukses. Sama halnya orang tua disebut sukses dan berhasil kalau mempunyai anak yang reputasi dan prestasinya melebihi orang tuanya. Izin, saya bisa dan berani mengatakan, ini Pak Kapolsek ya. Bapaknya Pak Kapolsek itu orang sukses. Karena bisa mendidik dan membimbing putranya, mengantarkan putranya sampai menjadi Kapolsek. Izin Pak Kapolsek, bapaknya profesinya Bapak. Bapaknya petani, perangkat desa, petani, tukang dakwah, tukang idak-idak sawah. Izin, tapi bisa mengantarkan putranya Menjadi perwira, menjadi Kapolsek. Berarti ini yang hebat bapaknya, bukan Kapolseknya. Izin. Rasah dikeploki, wong sing hebat bapake. Nah, Pak Kapolsek ini berhasil apa enggak, sukses apa enggak? Lihat nanti putra beliau. Nah, kalau putra beliau bisa jadi Kapolres, sukses ini Pak Kapolsek. Lah, nek bapaknya Kapolsek kok putrane hansip, gagal berarti Kapolsek. Izin dan sama Pak Danramil juga begitu. Yang hebat itu bukan Danramilnya, ayah beliau. Mungkin ayah beliau petani, mungkin ayah beliau pedagang, tapi bisa mendidik, mengantarkan menjadi kapten. Putranya menjadi Danramil. Lah, Pak Danramilnya sukses apa enggak? Ya lihat nanti putranya Pak Danramil. Kalau putranya nanti bisa jadi Dandim, nah ini sukses, berhasil Pak Danramil. Putrane Pak Danramil ketua RT. Ya berarti gagal Pak Danramil. Saya juga mohon izin, saya bukan apa-apa, saya bukan siapa-siapa. Kalaupun disebut berhasil, yang berhasil adalah orang tua saya, guru-guru saya. Yang hebat itu guru-guru saya, kiai-kiai saya. Saya hanya debu, saya bukan apa-apa. Karena kalau tanpa orang tua saya, tanpa mbah-mbah saya, tanpa guru-guru dan kiai-kiai saya bukan apa-apa, saya bukan siapa-siapa. Lah, saya ini berhasil apa enggak? Ya nanti anak saya seperti apa? Kalau anak saya bisa melebihi saya, berarti saya berhasil. Lah, kalau anak saya nggak bisa melebihi saya, ya berarti saya gagal. Halo? Pondok pesantren ini juga begitu. Akan berhasil ketika bertambah dekade, tambah berkembang. Tambah dekade, tambah berkembang. Makin manfaat, makin barokah. Bukan hanya dari segi kuantitas, santrinya tambah banyak, santrinya tambah banyak, itu juga belum bisa dijadikan ukuran. Tapi yang terpenting justru adalah kualitas. Serius iki bahasane iki. Halo? Wes selesai. Ringkes turun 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 turun. Tadi dari Nabi Ismail, Nabi Ishak sampai ke Rasulullah, sahabat, tabiin, turun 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 sampai ke Indonesia, sampai ke Ponorogo, sampai Balong. Masuk ke Indonesia ini dibawa oleh para aulia, para ulama sekitar abad ke-14 pasca runtuhnya kerajaan Majapahit. Jadi Bapak Ibu para jamaah, dibanding negara-negara lain di dunia ini, Islam masuk ke Indonesia itu agak telat. Abad ke-14. Ini secara pergerakan ya, kalau secara individu di abad ke-12 sudah ada. Tapi secara pergerakan baru pada abad ke-14. Padahal Islam sudah merambah ke wilayah lain di dunia ini di akhir abad ke-6 dan di awal-awal abad ke-7. Islam sudah masuk Spanyol. Ngertos Spanyol nggih? Kidule Siman. Gregeten aku. Abad ke-7 Islam udah masuk Spanyol, dibawa oleh Tariq bin Ziyad. Makanya adik-adik santri kalau ngaji Nahwu Alfiyah Ibnu Malik itu karangannya ulama asli Spanyol, namanya Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Jadi yang ngarang Alfiyah Ibnu Malik itu orang Spanyol, bukan orang Balong. Hui. Islam sudah sukses membangun peradaban di sana. Islam masuk Rusia itu ya abad ke-7. Taman lek krungu ana wong maca hadis rawahul Bukhari, hadis ini riwayat Imam Bukhari, rumangsamu Bukhari tanggamu bakal sego goreng. Orang sana. Ya Allah. Islam sudah masuk ke Irak, Mesir, ya abad ke-7. Masa-masa Amr bin As jadi gubernur Mesir. Dah tak ringkes saya, Islam masuk Iran awal abad ke-7 yang membawa Abu Ubaidah Ibnul Jarrah. Makanya adik-adik santri Pondok Darul Istiqomah lek ngaji kitab Fathul Qorib Al-Mujib, itu karangannya siapa? Syekh Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfihani. Asfihan itu kota terbesar kedua di Iran setelah ibu kota Teheran, yang disinyalir menjadi pusat pengayaan uranium nuklir. Makanya Amerika Serikat itu takut sama kota Asfihan. Infonya, satelit pengawas keamanan Amerika Serikat selalu dihadapkan ke Asfihan karena di situ menjadi pengayaan uranium nuklir. Ternyata Amerika Serikat yang katanya negara adidaya, negara superpower, negara kuat itu takut sama nuklir. Kalah karo wong Ponorogo. Nuklir masuk Ponorogo dimakan, soalnya dadi bakso. Bakso nuklir, ya toh? Ternyata wong Indonesia ki sakti-sakti, panganane bakso granat. Aku kapan itu pas lewat di Ponorogo ki ono warung itu tulisane sedia nasi bebek sambel mercon. Wong Ponorogo sambele mercon. Wah, Indonesia ini ternyata sakti-sakti. Bener, tongsenge dipangan, tong karo seng lho dipangan. Bocah cilik-cilik, cambalong cilik-cilik doyan molen jajal. Molen itu dipangan karo cah cilik-cilik. Wong ibu-ibu kletis-kletis mangan jajan napa Bu? Kuping gajah jajal. Wah, Indonesia ini sakti-sakti ternyata. Kapal selam ya dimplok. Gulone ae pasir, batu. Mulane lek Amerika kae jarene wis tekan bulan. Alah paling ning kono trimo ngencepno gendera. 6 bulan pamer-pamerno. Wong balong ini blonjo ini matahari. Ya ora kobong kok. Ya Allah ya Karim. Wes. Jadi Islam masuk ke Indonesia abad ke-14 itu dibawa oleh para wali, terus sampai masa penjajahan. Nah, ini nanti bagaimana peran ulama, kiai, santri dan pondok pesantren untuk republik tercinta ini. Pada masa penjajahan, mohon izin Pak dan Ramil, Pak Kapolsek, yang menggelorakan semangat patriotisme untuk melawan kolonialisme. Aduh, kakean isme-isme iki jelas bingung. Muga-muga sing tak omongi paham. Soalnya ketoke sing tak omongi iki wonge ayu-ayu tapi yang menggelorakan semangat perlawanan melawan penjajah itu ternyata ya para kiai, para ulama. Loh, kenapa kok para kiai, para ulama? Bukan tentara, bukan polisi. Izin, waktu itu tentara belum lahir, apalagi polisi, belum, blas. Izin dan. Loh, memang iya kok, belum lahir. Masyarakat itu kalau ada urusan apapun larinya ke kiai. Dulu. Halo? Sampai anaknya masyarakat Indonesia ini kan nggak boleh sekolah sama Belanda. Dan nanti kalau anaknya orang Indonesia ini sekolah, pinter-pinter, wah bahaya, bisa melakukan perlawanan kepada penjajah. Nggak boleh sekolah. Yang boleh ikut sekolah khusus anaknya bangsawan, minimal anaknya bupati. Anaknya bupati ke atas, yang nengrat, yang bangsawan saja yang boleh ikut sekolah. Bupati mengisor, anak-anaknya gak oleh melu sekolah. Kayak anaknya camat, anaknya kapolsek, anaknya dan ramil, ora entuk. melu sekolah. Lah terus pendidikannya bagaimana? Semua larinya ke pondok pesantren. Pendidikan dari anak-anak masyarakat semuanya ke pondok pesantren, dan di pondok pesantren itulah mereka digembleng untuk mencintai tanah air, ditanamkan kuat hubbul waton minal iman, cinta tanah air bagian dari iman, ditanamkan kuat melawan penjajah hukumnya fardu ain, kalaupun mati, matinya mati syahid. Itu ditanamkan di pondok-pondok pesantren. Mulane masyarakat niku nek karo kiai manut. Jadi problematika keumatan itu bisa diselesaikan pada tingkat kiai. Zaman biyen ngoten. Masyarakat iki urusan apa wae marane rak ten gene kiai. Nggih napa nggih? Lho, nganti tekan saiki masyarakat lek karo kiai manut. Mulane lek badhe pilih-pilihan ngoten nika, mbah pilihan kepala daerah, mbah pilihan DPR, ya calon-calon ini mesti do marono nggone kiai, lebek omahe kiai. Dijaluki dukungan, soalnya ngerti nek masyarakat manut karo kiai. Sing arep nyalon kae. Do moro kabeh nang nggone kiai, walaupun kok nek wis dadi yo masyarakat ngoten no. Anak nakal yo moro kiai. Yai nyuwun berkahe, anak kula nakal yai, nyuwun berkahe. Kene didongani karo kiai. Alhamdulillah waras nakale. No. Yai bojo kula meteng tuwa pun 11 wulan kok dereng lahir-lahir to yai. Moro kiai njaluk suwuk pendobolan. Terima dikei ngombe banyu, kon ngombe karo gebyurne wetenge bojomu, ya procot lahir kok. Ngono. Yai utang kula kathah yai. Gek niki wayahe ditagih. Kula nyuwun tulung kersane mboten ditagih. Kersane sing kula utangi niku mboten nagih. Wis iki wacake ayat kursi. Mangke lek pas man dzalladzi yashfa'u 'indahu waca sing dawa baru illa biidznih. Kae kok metenteng kae ketoke utange akeh arep praktek kae. Ngono, ya ora ditagih tenan kok. Utang kula kathah yai, nyuwun dongane kersane cepet lunas. Ah gampang, wacake ayat kursi ping 10.000 tanpa ambekan. Lunas sak wong-wonge. Napa mawon wong biyen niku mara kiai kok. Yai bojo kula niki kok cerewet eram. Esuk ngomel lawan ngomel, sore ngomel. Kula nyuwun donga sing kena nggo mbungkem cangkeme wong wedok yai. Wis gampang kae wacake summum bukmun umyum fahum la yarjiun. Ya diparingi, padahal kiai ini nembe bar dicelathu bojone. Malah ana donga Jawa nek iki jan ampuh tenan iki. Penting iki kanggo bapak-bapak sing bojone cerewet. Kene pengen waras cerewete entenono bojomu turu. Sing paling ampuh iki disuwuk pas turune mangap. Nek wis kira-kira tanek gek turune mangap kae, sampean lungguh sandinge wacake, sebut jenenge bojomu. Pomo kok bojomu ki jenenge Sumiati. Bismillahirrahmanirrahim. Cilika cilikem. Bumi mengo. Cangkeme Sumiati mingkem. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kayak sebul ke cangkeme kae. Beres. Es ibu-ibu sing rumangsa cerewet siap-siap. Engko bengi kathek lambemu isis. Disuwuk sampean berarti. Mulane gek nang pasang jebakan nae sampean. Nek krasa lambemu isis berarti disuwuk, Bu. Wong wedok cerdas ya pasang jebakan kok. Wis pokoke pura-pura turu padahal asline isih melek. Wis krasane arep disuwuk. Gek sing lanang ngintip terus, wis turu apa urung, wis turu apa urung. Akhire sing wedok pura-pura. Sing lanang mlebu kamar mlakune jinjit kae. Kaya pendekar kungfu kae. Sing wedok karo merem kuwi ndang mreneo, ndang. Ndang mreneo arep nyuwuk to. Bareng dijenggileng karo sing lanang. Yes. Tanek iki. Sing wedok kudu guyu diempet. Sing lanang leh mantep kae. Auzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ciliko cilikep. Bumi mengo. Bareng arep disuwuk kae sing wedok melek wek. Lho, biyen ngono kok. Apa-apa moro kiai biyen. Makanya kiai itu menjadi solusi dari semua problem keumatan sehingga bisa menggerakkan masyarakat untuk melakukan perlawanan melawan penjajahan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wis. Terus orang melu nyumbang ora usah cerewet. Membuat wis to wis rungokke. Membuat mbuh ra direken kok. Pergerakan di Indonesia ini simbolnya dua. Satu, masjid, dua, pondok pesantren. Nggih itibake datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih tiru Kanjeng Nabi. Makanya rata-rata pondok pesantren niku mbah masjid, mbah musala, mbah aula agung, kuwi mesti wis. Biasanya tata letake kaya ngono kuwi. Terus ana gotakan kamar-kamare santri. Muga-muga paham, muga-muga paham. Kae nek cara pewayangan kae, gunungan kuwi simbol masjid. Nggo ngumbah, nggo resik-resik, nggo ndidik, nggo gembleng. Nah, sebelah kiwa Kurawa. Kae sing bala Kurawa kae mesti ditata nang nggone sebelah kiwa ning gunungan. Ana dalang leh nata Kurawa kok derek nang nggone tengen kuwi dalang bingung. Mesti manggone nang kiwa. Lah Pandhawa manggone nang tengen. Kurawa ki simbol angkara murka, Durjana. Pandhawa kuwi simbol satriya sing wis bersih. Lah sing angkara murka Durjana sing mangkono sisih kiwa iki yen pengen dadi satriya, pengen bersih kudu diumbah, digembleng nang nggone gunung. Wis mbok paham mbok ora ngene iki. Angel ngomongi wong sing rupane ayu tapi kok paham nggih? Ya wes, nek wis paham. Iya. Lah saiki pesantren niku nggo nggembleng generasi hebat. Nun sewu adik-adik santri, Taman ning pondok ki ora kudu dadi kiai, ora kudu dadi bunyai. Jadi apapun yang penting manfaat, yang penting barokah. Mergo pondok niku nggone barokah. Maaf, santri pondok kuwi aja diremehke. Senajan ketoke morot modol dan rata-rata tau gudiken. Ketoke sarungan klumbrak-klumbruk, rang romesi. Iki saiki ketok ganteng-ganteng kan perkara enek acara. Nah, coba lek pas bendinane kae. Rang romesi. Tapi jangan diremehkan. Kenapa? Soale ilmune santri niku sanate nyambung ngantos Kanjeng Nabi. Ilmune santri no pondok niku tetesan ilmune Kanjeng Nabi. Aja diremehke. Duh ki waktune sayange ora cukup iki. Lah saiki sing disebut ulama ki sing piye? Es. Soale pondok ki nggon gemblengane. Ada beberapa kriteria, diantaranya satu, rijalul ummah. Bareng. Community leader. Bareng. Kok community lemper? Mimpin masyarakat. Nun sewu. Jadi kiai niku mboten namung mimpin santri, tapi yo mimpin umat, mimpin masyarakat. Nah, mimpin masyarakat kuwi luwih angel tinimbang mimpin santri. Nek mimpin santri gampang. Santri pondok pesantren walaupun jumlahnya ribuan bahkan puluhan ribu mesti manut kalih kiyaine. Kiyaine merintah ngetan, puluhan ribu santri ngetan kabeh. Kiyaine merintah ngalor, ribuan santri ngalor kabeh. Ora ana sing wani bantah karena di pesantren itu ada lembaga tertinggi yang paling ditakuti oleh semua santri, namanya Departemen Kualat. Mulane tempat pendidikan akhlak, pendidikan karakter ini nggone pondok pesantren. Ngomong santri ini gampang kok. Tapi ngomong masyarakat, mimpin masyarakat angel. Jangankan ribuan, sepurane mimpin wong desa napa niki desane? Mimpin wong Sumberjo 10 iki lho angele ra karuan. Apa meneh wayah pilkada kae. Karo kiyaine dijak, "Sok pilihan milih calon kae ya." Lah iki wong 10 iki sing 7 malah ngomong ngene, "Ngapunten Mbah Yai, pun angsal dunduman keng mriko kok." Terus angel. Mulane dalam ngomong masyarakat niku menerapkan niku cara tembang lir-lir kae cah angon. Dadi duwe sifat angon. Angon itu kan ngemong. Bu. Ngemong angon.